kang ing dalem ati kang ana ing dalem ati ibadani lawan awak ing dalem awak kasah yo mlaku di ada di kang kira-kira dan ilahul bil badan dan hati wis betul dosane orang yang melakukan dosa itu wal azmu lan nejo ala ya udai ngatasi yen orang belingi sapa angel berikutnya wal azmu ala ya udah orang yang belingi meneh wis cukup wingi aku nglakoni dosa wingi aku nglakoni maksiat saiki wis aku ora nglakoni meneh mergo getun iku mesti nggo ning ilama mari perkara nek kang nyegah sapa Allah Gusti Allah anggo saking ma'abadan ing dalem selawase wis kapok ora meh lakon pelih ai ila akhiril umri tegese maring akhire umur Fakubul akhirat ilang seneng akhirat. Lanjutnya hubul akhirat mewujudkan rasa seneng awake dhewe maring babagan akhirat karena akhirat iki selawase. Nak donya iki mung saderma utawa sementara. Bil ibrali kelawan madhep ala umuril akhirati ngatasi kira-kira perkara akhirat urusan akhirat. Dipikir akhirate perkara sing urip selawase sejatine urip sesuk iku ning akhirat ning donya iki ora selawase mesti ngalami sing jenenge kerusakan mesti ngalami sing jenenge kehancuran 100 tahun melih kula dinas sedaya wis ora bakal urip ning donya iki wong-wong wis bakal diganti kabeh generasi-generasi berikute omahe awake dhewe urung tentu sesuk bisa dadi omahe awake dhewe. Aset-aset urung tentu sesuk bisa dadi mesti wis berpindah tangan. Ora sasuwe 100 tahun entuk wis perubahan wis kakehe raga. Ora selawase ning dunya iki. Aibul ilbari tegese kelawan mungkur. Wabudu dunia lan sengit dunia aibil ibari tegese kelawan mungkur an umuri dunia adoh saking pira-pira urusane dunia ora dunia iki pikirane orang ning dunia tok wakil atul kalam ilang nyedekake ngomong sing penting ora sing penting ngomong nak sing penting ngomong rasa latihan iso wong bodho wong edana iso sing penting ngomong tapi nak ngomong sing penting ora kabeh wong iso mergo kuwi tong kosong nyaring bu wong kok kabeh ngomong biasane iki ngetokke bu judune wong kok gawane ngomong terus ora gelem nak cerita biasane ora gelem dipedhot iki asline ndekne ngetokke bu wakil atul kalam aja kakean ngomong sing penting ora sing penting ngomong kuwi beda sing penting ngomong wis penting ngomong sembuh bener apa ora pokoknya aku kudu ngomong ora peduli bener apa ora apik apa ora sing penting ngomong terus nanti tinggal turu kancane ndekne sing dobos terus bisa cerita ngalor ngidul karepe karo banggake awake riwayatake ane Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam apa nusul Nabi kula dawuh sapa Nabi man utawi sapa wonge iku kafur akeh apa kalamuhu omongane man kafur mongko akeh apa sakoduhu lupute man wong kok kakek ngomong salah yo akeh ora pengen akeh salah ora pengen akeh dikritik karo wong aja kakean ngomong mergo cilokane wong kuwi rata-rata rusake menungso kuwi saka omongane sing ora iso njaga omongan rusake pas seduluran rusake pertemanan di antarane yo mergo omongan wong sing ora iso njaga lisane wong sing ora iso njaga omongan
Omongane ora iso dijogo yo telalah ngono kuwi yo. Hubungan apa mawon dadi rusak. Mergo man kasura kalamuhu kasura saqatuhu. Wong kakek ngomong ngono kuwi yo malah salah yo saya akeh. Waman utawi sapa wong iku kasura akeh. Waman utawi sapa wong iku kasura akeh apa saqatuhu. Lupute man kasura mongko akeh apa dunuhu biro-biro dosane man. Dosane akeh. Wong kakean ngomong kok pinter ngapusi ngono kuwi dene ngapusi sepisan ngono kuwi brengset iso ngapusi nganti ping 100. Misalkan jodoh gampang ngono kuwi. Dene ngono kuwi ngapusi ngomong cerita karo kancane dene kuwi tau numpak pesawat. Terus ngono kuwi terus iso ndobel tekan ngendi ditakoki ngalor ngidul lan numpak pesawat kuwi gambarane kaya piye. Waduh aku lali pas kuwi aku nang pesawat tuh lho wis ngapusi meneh. Saya brentek ngono kuwi. Kaya wong ngono kuwi ngapusi. Dengan gaya karo kancane duwe HP sing keluaran terbaru misalkan ngono duwe iPhone 17 ngono kuwi lah. Ngono kuwi tak takoki ngono kuwi nek wis wong ketok ngapusi ngono saya ngapusine saya brentek. Lah di HP-mu tidak, itu HP-mu tidak pernah dibawa lali kok HP kayak ketinggalan ning omah. Ya wis saya tak kerke balik jibuo HP-mu. Wah ora iso. Omahku dikunci, omahe dikunci, kuncine nggawa wong tuaku gek ning luar kota. Ya yo parane ning luar kota. Jaluk kuncine sapa wong tuwa. Wah ora aku ora ngerti tujuane ning nanti. Saya brentek. Nek wong ngapusi pisang ngono kuwi kok selawase bakal saya ngapusi. Pisang jenengan wani ngapusi, saya brentek. Saya akeh ngapusi. Saya akeh dosa. Makanya hindari untuk berbuat. Pisang ngapusi bakal nambah terus ngapusi. Bismillahirrahmanirrahim. Kafura dunubuhu ya kuwi nek wong luput kuwi dosane saya akeh. Waman utawi sapa iku kafura akeh apa dunubuhu dosane man kanat monggo ana apa anarun neraka. Monggo akeh dosa ya neraka sing wis pantes dhewe ndekne. Iku aula luwih utama bihi kelawan man. Kanat monggo ana apa anarun neraka iku aula luwih utama bihi kelawan man. Monggo akeh ngapusine berarti akeh salah. Wong kok akeh salahe berarti kuwi akeh dosa. Wong kok akeh dosane ya sepantese ya ana ning neraka. Nek kula dhewe ora entuk ngarani wong akeh dosa ora. Kuwi sing nentuki Gusti Allah, ora berarti awake dhewe. Awake dhewe ora malaikat ora sing dipasrai dening Gusti Allah. Sing nyatet amal apik dhe elek kuwi malaikat ora tugas awake dhewe. Awake dhewe ora perlu ngureksi wong sing karo awake dhewe. Kuwi ora tugas. Wong ora sregep ibadah, wong kok malah tumbidake maksiat. Kuwi ora tugas. Itu tugasé malaikat. Wis ono tugase dhewe. Ora usah sok-sokan pengen ngilangi malaikat. Malaikat ora butuh bantuane awake dhewe. Wis ana sing nugasi ngono kuwi, sing ngoreksi iki malaikat sing nyatet malaikat. Ya terus saene awake dhewe piye? Ya amar ma'ruf nahi munkar. Yo mau ngajak keapean lan nyegah kemungkaran. Amar ma'ruf nahi munkar sebelum orang lain yo ning awake dhewe sik. Ojo nganti amar ma'ruf nahi munkar ning wong liya ning awake dhewe ora. Yo keliru ngoten niku. Ngajak sedekah dene dhewe ora gelem sedekah. Iku keliru. Ngajak wong nglakoni keapean ning dene ora gelem nglakoni. Mongkon wong liya kon hindari perkara sing ora apik, perkara mungkar ning dekne dhewe malah nglakon. Itu ora bener ngoten. Wakilatul akli lan nyediake mangan. Wasyur bilan ngombe. Berikute kilatul akli wasyurbi. Aja mangan akeh-akeh, ngombene yo sithik. Ora sabar lebihan. Mangan akeh ora apik, kurang mangan yo ora apik. Sing pas, sing enak kuwi nak sing pas ngono kuwi enak kok. Kilatul akli nyithike mangane aja keluwihen ya aja kesilikan. Lah terus sing sae ya sing pas. Kelambine pas yo enak. Kok kelambinmu ngoten niku sing tok nggo kuwi nak pas yo enak. Kok piye sing tok nggo ngono kuwi nak pas yo enak.
Ya enak, mangan enak ku ya nak pas ngeleh. Orang ngeleh kok dibakani ya wetenge semplang rasane ora enak. Ngombe ku enak nalikane apa kita kan ngombe blendingan pelaku yo ora enak. Turu ku enak ora enak nalikane apa ngantuk. Orang ngantuk kok terpaksa turu malah nyesal blibet krono blibet. Sompolan besar dan singan ngono kuwi kok paksake perem ngene terus ora ngantuk ya ora iso bodo ilmu akli wasurbi mangan iku iki kudu ngerti kapasitas awakmu iki segini mangan enak iku nalikane apa turu enak iku nalikane ngantuk nek pas ngantuk iki turu enak ora karuan pas kowe nak pas kowe ngono kuwi nak duwe pengen apa-apa nak pas iki enak pengen tuku HP pas sama duit ya iso tuku pas kowe iki enak pengen tuku jam nak pas ngono kuwi ya enak logo ngono kuwi ya tok kene ya langsung tiba wah ali-ali ngono nak pas ya ke enak gowo kok sesetera karuan diuculi ya Dululah pas pengen udut orang rokok yo, ada kepang gitu. Ruya lagi apa Nabi bukola ada usaha Nabi. Aulia uwahi utawi biro-biro kekasih Allah. Dan khalqihi saking makhluk Allah, iku ahlul judi ahline ngeleh. Kena pengen didadike wali dening Gusti Allah, dadi wong sing kuat ngempet ngeleh. Ojo sithik-sithik mangan cek ngeleh. Sediluk weteng wis krucuk-krucuk langsung takak. Wal aksilan kelan Pengkakian mangan yo rapi. Nak wong dhisik kuwi lara mergo kurang mangan. Nak wong saiki lara piler ngono kuwi mergo kakean mangan. Min khalqihi ahlul ju'i wal aksi. Iki termasuk wong sing seneng Gusti Allah. Iki kena pengen dadi wali terus jalur lewat iki. Poso ngono kuwi oleh terus ya tapi wayang mangan yo kudu mangan. Ora entuk dolip ya wis. Paman monggo dhewe sapa wonge. Iku agan larani sapa manhun ing aulia. Anta wong mongko ngatrapi sapa Allah Gusti Allah min bisa ngatrapi yo disiksa, nyiksa. Untuk lebih swarga ning Gusti Allah. Rawan riwayat iki hadis sapa Ibnu Najjar. Hatta ya farqa sehingga dadi koper sapa man lil ilmi maring ilmu hatta ya tafarraqu sehingga dadi koper sapa man lil ilmi maring ilmu wal ibadah lan ibadah nak nalikan kula nyesuk sisa nglakoni kuwi mau bakal sregep golek ilmu lan nambahi ibadah ora ngucap sapa asair wong sing alis sahir Wajan dadi ono kelakuan iku tuwufiya dituhuni apa anu usu biro-biro alam atau biro-biro jiwa main perkara kasabat kang nglakoni sapa nufus ing wajan tuwufiya nufusu man kasabat apa sing tok tandur sesuk kowe bakal mundur apa sing tok lakoni sesuk bali ning awake dhewe kaya istilah modernku perjuangan tidak akan mengkhianati hasil. Yopi, wajan tuwufiyan nufusu mangga sahabat. Diri kita itu nantinya akan menuai apa yang kita lakukan. Wayah sudulan wayah sudu lan ngasilake sapa azariuna wong sing nandur ing perkara zarau kang padha nandur sapa zariun ing mah wayah sudu zariuna ma zarau bakal merkulih dalam arti panen wayah sudu yo panen atau merkulih manungurate yo panen wong nandur iku bakal apa panen wayah sudu zariuna ma zarau wong sing nandur bakal maneni apa sing ditandur
awakmu nandur pelem ya panen pelem, nandur aceh ya panen aceh, nandur duren ya panen duren, nandur suket ya panen nopo. Kemudian nandur suket di panen opo, nandur suket di panen opo, nandur kok alang-alang di panen opo. Jaga terus kabeh apa? Kuwi wong sing nandur keelekan ya ngono kuwi. Ning nalikane kula dhewe nandur keapian aja sering nalikane campur sing jenenge perkara. Kowe nandur pali yo mesti pukul suket, tapi ora ana critane kowe nandur suket tapi kok pukul pali. Kowe nglakoni keapian iki mesti ana sing komentar. Elek, ana sing komentar elek, lah kowe padune ra ben jaga saged karo kancane. Lah dekne ngono kuwi ra pengin banggake awake dhewe. Wis ora usah peduli ning wong sing komentar ngono kuwi. Wong sing nggruneki awakmu, sing ngomongke awakmu nalikane awakmu nglakoni keapian anggap kowe iki suket, tetep iki ngono kuwi. Kaya kowe pelem ngono kuwi ya sapa ana wae ngoten niku iso diloi ning ya mesti ana campur apa mladi aneh. Ana campur mladi aneh, ana omone ngono. Seneng iki iki ngono kuwi dengan dia ana perkara apik mesti ya ana campur perkara. Benandur apik mesti ya mundur apik ning ana perkara eleke apa sing gunake sing ngono kuwi sakirang. Bismillahirrahmanirrahim. Ahsanu senajan gawe bagus sapa zariun. Ahsanu monggo gawe bagus sapa zariun li anfusin maring pira-pira awak dhewe ne zariun. Wong kok gawe apik ning wong liya, dene kuwi asline gawe apik ning awake dhewe. Wong kok ora apik ning wong liya, kuwi berarti dene pengen ora apik karo awake dhewe. Jenengan pengen diwenehi awake. Jenengan pengen ditulung nulungan. Jangan pengen dihormati, hormatan wong liya. Iku mungkin ahsanu li anfusi. Wong kok gawe apik ning wong liya sejatine dekne kuwi gawe apik ning awake dhewe. Wa in asau lan lamun gawe Allah sapa manto zaripun kuwi mau. Fa bisa mengrusak welek-weleke. Fa bisa mengrusak welek-weleke apa perkara. Tapi bisa mau iku sak welek-weleke apa perkara sonahu kang gawe sapa zariun ing ma. Wong kok tumindak elek iki asline ngono kuwi ya dekne gawe elek ning awake dhewe. Allahu monggo utawi Allah iku rohna sing duweni welas asih wa dzarabin lan sing duweni kemuliaan. Wa in jahil nasenajan bodho sapa kita fahil muru tapi sifat arise Allah iku ya saul jumbar apa ilmu. Senajan awake dhewe jahil na fahil muru ya saul dalam arti Gusti Allah kuwi maha ngapura. Pak jahil nang kadang kelakuan bodhone awake dhewe ra yo mentu nglelengi. Mentu kelakuan bodhone kuwi jahil na, mentu nglelengi. Seperti wajah sholat menuhi bisa melakoni perkara apa menuhi mlebu waktu sholat liyane cek tumindak apa sholat itu lagi maksudnya kaduk celelek ngerti ini dilarang menuhi dilakon wa in jahilna fa'ilmu yasa'u maknanya pengapuran Gusti Allah kuwi luwih akeh rahmate Gusti Allah kuwi luwih akeh. Ya Rabbi do pangeran ingsun faktub mugi mesthekake tuan na ing kita. Ya Allah kula nyuwun dumateng panjenengan faktubna jadikanlah kita al-yauma ing dalem dina fi malain ing dalem perkumpulan fi malain ing dalem perkumpulan tamassaku kang padha cecekelan sapa malah tamassaku kang padha cecekelan sapa malah bil kitabi ing dalem bil kitabi kelawan Al-Qur'an pantafa'u nuli padha ngalap manfaat sapa malah. Ya Allah tetepno kula niki derek golongane wong sing netepi
hukume panjenengan netepi syariate panjenengan tamassaku bil kitabi fan tafa'u ya rabbi faktubnal yauma fi malain tamassaku bil kitabi fan tafa'u. Gampangane ya Allah kula nyuwun dhumateng jenengan supaya niku kula jenengan tetepake dadi wong sing apik supaya tetep menut maring panjenengan lewate ngugemi dawuh panjenengan rupane Al-Qur'an lan menut nabi panjenengan nggih punika napa Nabi Muhammad. Wa aghnina wa ahlilan mungkin nyugihake tuwana ing kita. Ya Allah kula damel kula sugih kanthi sugih sing ning ati ora sugih bondo donya. Sugih bondo donya ora sugih hati mesti bisa ngrasa kekurangan. Ora duwe rasa cukup. Makane aghnina bil ilmi. Wa akfu lan muga ngapura nuwun anjari matina saking dosa kene kita. Muga jenengan ngapura dosa-dosa kita sedaya. Wamnun lan mugi paring anugrah Tuhan bi amnen kelawan sentosa. Amnen kelawan sentosa. Sentosa kuwi ya aman sakabehane. Bi amnen kelawan aman utawa sentosa. Inna saduhune kita iku durra'u DP kadoro ki maknane DP nyegah maring Gusti Allah. Berikutnya melih sing iso kudu dilakoni wong sing berakal nalikane tobat. Akhirlatun namilan ngitehake turu aja kakean turu, ora tinggal-tinggal. Ning kamar turu, adus turu, mangan turu, ngaji turu, ning sekolahan turu padahal wong kakean turu kuwi delok kas bakal perkara kuwi andal musibul wong turu kaya wong mati. Wong nak kakean turu berarti delok kas bakal ya delok kas ora ono sing mati kan wis kurang kok turah turu kok ketik-ketik ngaji turu jagongan turu mangan turu ono lho wong kebiasaan ambek kancane iso turu ki yo nanti warah-warahe ngono kuwi yo salat be kadang yo iso bablas turu nalikane sujud lumrahe wong bablas turu nalikane salat iku nalikane apa sujud. Tapi nak wong wis kadung kebluk nanti kebluk apa ora turu cuma kunut ngono kuwi yo iso turu rukuk yo iso turu kunut kuwi yo ora nglecak ngono iki yo ora junguk mengarep yo ora yo mergo wis kebluk ngono kuwi pikirane turu karo turu yo ono acara turu tahlilan turu manakiban turu yasinan turu kok turu urip iki ndak urip iki kok komen dhewe turu. Makanya kita latun sitik turu, aja kakean turu. Kok kakean turu. Mergo ana musibul maut. Mergo apa turu pinyo rupane wong mati. Pengen buktekno. Wong mati ngono kuwi sisian kaya dhuwit ora bakal cukup. Wong turu ya padha sisian kaya dhuwit ya ora bakal cukup. Wong sing wis mati ngoten niku sisian kaya pakanan sing enak ora iso mangan. Wong turu ya padha ning sesuai kaya pakanan sing enak ya ora iso mangan. Wong turu ngono kuwi wong lanang turu sisian ngono kuwi misalkan kaya wong wedok ayu sing pokoke aduhe ngono kuwi ora iso apa-apa, ora iso pola apa-apa. Padha wong mati kaya sisiane kaya wong wedok sing ngono kuwi ora iso apa-apa. Makane nak pengen diumure aja kakean. Wong kakean turu ora tapi sing sungguh petang melek tapi engko kebruk bales dendam lah kuwi ora syukur jenengan. Petang melek yo kudu nalikane esuk ana kegiatan yo kudu iso nglakoni iso melu kaki. Lho to ini kan kilatun bener omonganmu ngono kuwi. Kuwi iso ndalil kilatun niku kan sae sae sing ora sae kuwi lho kebrukmu bales dendam. Mulai tekan wengi tekan subuh ngono kuwi terus esuk 12 turu tekan sore ya kuwi sing ora apik. Latun naum iku maknane aja kakean turu wektune gunake gawe
perkara sing apik sing iso dadekake kula nyan saya apik. Kala ngucap sapa as-sa'ir wa sing ahli sa'ir min bahdil khabir dari bahdil khabir. Ya kathirur riqati wal ghafalati akratun naumi turisul hasyarati inna fil qabri nazalta ilaihi larokodan bituli kadal mamati ya kathirur riqati wal ghafalati ya kathirur riqadi wong sing akeh turune sindir iki wong sing ora turune nek kowe sing ora rumangsa ora turu rasa tersindir iki nyindir wong sing kakean wal ghafalati lan pira-pira wong sing lali wong sing leno sing pepeko sing leno kasratun naumi utawi akeh turu iku turi sunaka api apa kasratun naum al hasarati ing pira-pira nelongso nek kan turu ki urip nelongso lha kok nelongso lho iya kancamu iso dolan kowe isone mung turu kancamu mangan kowe isone mung turu kancamu nambah ilmu kowe isone mung nambah turu yo tambah apa tambah turu kanjane wis nyambut gawe wis entuk penggawean kowe mung turu wis njagake lha penggaweanmu opo to kan turu lha kuwi penggawean anggere tak pelatih ya turune saya tambah apa tambah suwi kasratun naumi turisul hasar wong kakean turu iku bakal nelongso kanjane wis gawe usaha wis berjuang wis tekan adoh sorane kancane wis mlayu kowe mung isih turu jak balapan kuwi wong turu ya kalah kowe. Jak balapan mangan wong turu ya kalah. Jak balapan mlayu wong turu ya kalah. Kancamu ibarate wis mlayu awakmu kok isih turu iki. Mergo kasratun naumi turidul hasarat. Innal fil qabri satune iku ing dalem kubur. Iku kok dene kaya dene wong mati nek wong turu. Inna zalta lamun temurun sapa sira ilahi maring kubur. Larang dan yakti turu. Larang dan yakti apa larang dan yakti turu. Bitulin kelawan suwe. Nek pengen turu terus esuk turu terus iku nalikane apa ning kubur wis turu salah hasil ora iso tangi meneh. Jane dunya ngono kuwi ya manfaate wektu sebab saapik-apike. Badal mana ting dalam sause mati disindir. Misale ning dunya kok wis nyepadani kaya sing ning ngopoku kubur. Sino sowangi ngono kuwi wong nek wis kebluk ngono kuwi borok ngono kuwi sak nempele ning ngendi kok iso turu. Ngaji sendirian iso 12 ngadep sendirian ning lemari yo iso turu. Awake ngringkel ngono kuwi nek pojokan bebas ngono kuwi ngono kira konangan yo iso turu. Wong nek wis kadung turu ki pokoke opo wae sing pikirane iku sing dipikir turu. Ngaji rampung ngono kuwi suwene ora karuan ngono sing dipikir yo pikirane ono turu karo turu kuwi mau disindir kok kakean turu. Kowe kisah ning donya urung ning kubur. Amin taun tong rasa aman sira. Kok rumangsamu kowe iki dadi wong sing kakean turu kowe uripmu bakalan asbabata ing tetep. Min malakil mauti saking malaikat maut. Apa kowe rumangsamu nek kowe kakean turu terus aman uripmu?
Ya ora. Unati undang-undang sapa munatin wong sing undang-undang bil bayyinati kelawan gawe pira-pira perkara sing jelas. Unati bil bayyinat maknane lakukan sesuatu yang baik kelak akan menyelamatkan diri kita. Qala wallahu a'lam bissawab wal khata'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.